Semoga para bapak ingkang sampun pikantuk sampur pangurmatan kawula dari daya-daya ingkang jumeneng. Semoga Good man.
unjuk dumateng Mas Supri Noble. Rasa ngeloni mau niritek lho saiki. Tak gagas penting awai sewaras ora tak anggap penting anak bojo wareng aja munamuni nuturi kaya Kang Supri ditop mewah limang botol wis rasa dhewe. Tinggal kancak leren nondugal dongan kuat mendemku wis ora kuat. Nah iki lho sayup sing tak demeni ya iki lho. Apa iki judule?